Kanan Mas, kanan Mas. Kiri, kanan. Gimana kene? Petruk. Ada depan. Sambil datang. Kacau sini kan. Orang kira bakal pisan kalau mau kau negara Magodo ini jebul goro munggu negara. Goro-goronya apa namanya negara Magodo iki tuwuh saka negara Widarba. Nalendra Widarba Sang Prabu Darma Wasesa. Loh, yang bagaimana apa? Nunggak semi marang pekajengan iki nuwun Prabu Arjuna Sastra. Lho, badhe nglamar. Iya, Petro. Lajeng mulo kang saka kuwi ana arum bajine negara Magodo. Tentrem lan orane negara Magodo dina samengko mung gumantung marang oleh pundhak ing Sumantri. Tegesipun sampeyan saguh madhangke swasana wonten Magodo kaya mangkono beto. Nggih monggo. Yen panjenenganipun Nalendra Widarba kala kang dados klilit tumrapipun Sina Prabu Arjuna Sastra, anggepun dipun besmi kemawon. Tak ya ngono to, Gong. Heeh. Ya kudune ngono lho. Mono gati dina samengko derek aku ya Petro. Atas Gus. Maju perane ku hati-hati. Iya ya Petro. Lo seguda ki terus lo kowe. Ki grek. Ah, ki gowak iki. Wong tekan lho. Biar. Duduk dulu.